Sugeng kepanggih malih kalian net lau. Rahayu, rahayu, rahayu. Kagem poro sederek kadang, engkang wonten tlatah pundi mawon, mugio kita sedoyo. Taksih kaparingan saras, jasmani, ruhani, lan rezeki engkang kacukupan. Monggo kita midhangetaken. Kenging napa Mbah kados tiyang nek kapundhut niku nggih. Kuburane kok mesti diujuraken ngaler niku napa Mbah? Napa Mbah niku maknane Mbah saged jenengan dijelasaken Mbah kajenge derek-derek niki mangertos Mbah. Cek iso ngrasakno lorone nggo alam semesta. Nggo alam padang iki Nggih. Mergo wong mati ku wujute ngrasakno pedis asine isine alam, uwit apa, watu apa, banyu apa. Kumulan sing digawa kuwi kelor. Iku wis tuntunan sing kari, sing dhisik Mbah gak paham. Sing dhisik ya bujur ngetan mbek mulan iku. Nggih, nggih. Sing dhisik. Nah, iki Mbah, kula nyuwun panjenengan dijelasaken Mbah, dipedhar Mbah niki. Babakan mati sak jeroning urip niku napa Mbah? Mati sak jeroning urip niku wong semedi niku. Wis dikeki urip ijik gelek urip. Ya Dikeki urip isik gelek urip. Urip sing apa maneh. Lho. Sing kurang ngene, engko dadine yang gelek wedak bubur. Ya. Lara jare enak, wong lara kok enak. Mancane didudukno serasa ku Mang. Kula lajengaken malih Mbah Jo. Kirim donga nggih kangge orang sing sampun kapundhut ngoten niku dugi napa mboten Mbah niku? Nek miturut Dugi teko pundi? Wong wau pun kula critakno. nggih. Nek wis mulai salah situ. Entene ana 1000 dina. Nek durung 1000 dina sampai rabi laki maneh iku diumbang-ambing sukma ambek nyawa. Cuma nyawa gak iso mati, sukma ya gak iso mati. Nggih. Sing mati ku balung iku Mang. Ngoten. Dandangan. Ya rasa uwit kayu godhong banyu ku Mang. Ku sing ganti. Berarti tiyang nek sampun kapundhut nek sampun dereng 1000 dintene nggih tasik niku Mbah tasik. Nggih, sukma mbek nyawaku nglamur geleki sandangane. Gelek sandangan anyar apa sing lawas. Dariku. Engko nek wis 1000 dina sedang to, diketok palu lho. Wis dik kowe mulya. Lah. Duduka kayu aking. Engko kayu aking ku diduduka. Omamu dik lho, iku Rorok Masar. Panggonono. Jenenge nggo pinggire omah iki. Gitu. Sing nang dhewe nunggoki terus wong tuwek-tuwek. Nek nggo peluruan yo. Nini lemper kaki lemper. Nggih. Nek nggo latar nini kesot kaki kesot. Nek nggo pawon nini dengen nini dawa kaki dawa. Nggih. Nek nggo sawah nini dengen kaki dengen. Iku jerani Rorok Masar. Manggone nduk lakune anak putune. Kayu aking iku danyang sing mbubak desa sampean iku Mang. Cuma sing tenguk-tenguk nduk kono ku isine kirik karo asu. Ku zaman Nabi asu, zaman wali kirik. Zaman kita niku asu
mbek kiri iku pira? Asu mbek kiri. A1 8 9. Nggih. Ro 4 nggih to? Nggih. Ko 5 pira? 9. Asu tirik Mbah. Iya. 9. Padha 9 to? Nggih. Lah iya iku ilmune para nabi. Mulane kon ngetokno anak putu. Lewe kaya asu gak iso. Wong asu ku sembah sungkem karo ibuke menungso gak gelem. Nggih. Asu ku nek lair ora teko ndang. Sungkem mbokne. Sing ketok buntute dhisik nek lair. Sakniki kathah tiyang niku lair-lairan nek kalih tiyang sepahe malah diwaneni Mbah Joni. Lah iku kok kalah mbek kiri. Nek iso sembah sungkem. Jaman sampun kualik niki. Ayo melok balik maneh nang ngene wong tua. Dari manunggale kawula Gusti ku ngeleki wong tua. Ya kaya sampean wong ndi mrene kan ngenalno Mbah. Nggih. Muga-muga Mbah ayo rukun. Ya. Wujude rukun teko napa? Rabi sing akeh, ngomah sing akeh. Iku rukun karo rasane. Rabine akeh ngomah sing akeh. Dirani rabi ku piye? Kekancan. Nggih. Nek ngomong mbek kanca samu jago ngombe wedang rokok diomah-omahi. Aja syukur nyeplos getun buri. Iring-iringen palang getun ngarep ngene lho. Nggih. Mbah berarti tiyang niku nek purun uri-uri leluhur uri-uri Banyang niku manfaatnya kuatah Mbah nggih. Nggih saged langgeng sejatine urip. Yo wong tuwa iku mang jare wong tuwa ya sing ngekeki. Iku duwe akeh danyang. Nggih. Gadahe dinyang iku. Nggih. Lho kok sing digereki pring petuk. Piye? Nek wong biyen iku pring petuk ya petuk nggo gedhek sesek iku mang. Sawah puluhan hektar iku. Iku jenenge pring petuk. Dike isine surate sawah. Semen rungokno wong donya. Cek gak golek pring petuk, gembijuki wong. Kailo. Nggih. Mbah kados ilmu ngraga sukma niku enten napa mboten Mbah? Enten. Nek kepengin raga sukma nggih muja dulure dhewe sing ana jagat. Nggih. Pripun Mbah? Carane Mbah Jo? Dulur iku sing nek etan, Nggih. sing nek kidul, Nggih. sing nek kulon, sing ana lor. Lah. Karepe dulurmu nduk tengaki apa? Sembadanono. Nek rupamu kaya watu ya dudukno, nek rupamu kaya wong ya dudukno wong. Rupamu kaya grumbul dudukno grumbul. Lah iku tapi wujude ya wong. Eling teko tuntunan iku nek kepengin raga sukma. Enten tirakate napa mboten Mbah? Enten. Napa Mbah tirakate Mbah niku? Ngilang ana tuntunan 3. Ilang ngono tuntunan 3. Napa mawon Mbah Jo? Kan kabeh malian. Nggih. Ngilang ana sawat. Betah melek. Betah gak mangan. Ilang ngono sawat, betah melek, betah gak mangan. Dia kembung liper nek maidan. Abot Mbah niku Mbah. Abot. Abot. Wajibe dhewe kon mangan wis gak oleh aneh. Ilmu kanggo tatanan ukurane urip. Ilmu kok digawe ngaji-ngajian ae gak dunung. Ngaji-ngajian ae gak dunung. Tanggane tok sing lali lho ngono ku mang. Mbah iso buka segala apa iso. Nggih.
Tapi nek dibuka kabeh bentrok. Geger, Mbah. Ya ayo gelek tuntunan melok dadu ku Mang, aman-aman. Gelem melok dadu aman, Bang. Ya aman. Sing gak melok dadu ku lho, nggoling gunung jubruk segara asat. Kate piye? Nggih. Dhewe iki opo? Lemah, cuma dudut nang menungso. Wis ta ana sing kaya apa jaman apa. Dadu ku lho. Tipikane kok dadu tok. Jaman apa? Sing anakno menungso iki kok dadu. Nah, kados niku Mbah Jo, enten istilah sangkan paraning dumadi niku napa Mbah? Ya nggih. Nggih tujuan karep sangkan paran dumadi niku. Gak ono tapi ono. Gak ono tapi ono. Nyatane ono gak dianakno. Lha niku sangkan paran dumadi. Nek cara saiki ya HP ku Mang. Ada tanpa wangenan, Nggih. carek tanpa senggolan. Muni dhewe. Muni dhewe. Niku teruse wujude sing kuwasa ning niku Mbah nggih. Ya iya. Nah nek miturut tiyang Jawa Mbah, kados Tuhan nggih Sang Pencipta niku manggene ten pundi Mbah Jo? Tuhan. Nggih. Bolak-balik nginduk ilat. Ten gene ilat. Tuhan itu. Jadi Tuhan itu tatanan Hanono. Nah, ono. Hanono. Nah ini kan kata Mbah tiang-tiang niku nek sanjang nggih. Nek ngarani tiang Jawa niku mboten sembayang. Nah ngoten niku sejatosipun tiang Jawa niku sembayangin niku pripun Mbah? Sembayange wong Jawa nggo lahir batin. Gak oleh nyembah sing aneh-aneh. Layangane dhewe ku nek kepengin jero patulun nek gak pedhot. Nek esuk ngene iki aduk ngetan, nek sore aduk ngulon, iku matul nyambut gawe. Oh, niku. Gitu? Niku sembayangin tiang. Nek pikir lepas landas, nek mlaku, kok ana dige mlaku. Kok medhongol dicukit dileterno. Iku ana eri dicutik. Ya iku kok ana kewan digurak sing dang-dangi menungso mlaku Mang. Teliti eling sing mburi. Berarti intine sembayange tiang Jawa niku tingkah laku tendonya niku. Iya. Jadi niku Nggih, mboten tingkah laku. nggih, mboten usah ngentosi jam nembe sembayang ngoten mboten usah nggih. Mboten enten. Sak tekan-tekan. Nggih. Sampan titeni. Nggih. Mosok ana menungso kaya Mbah. Ket umur 7 tahun niku pun dukun. Sapa sing ngongkon dukun? Tapi nek ceritane Jawa, ilmu Jawa, durung cukup umur gak oleh nglakoni tuwa. Iku wong saiki, tapi nek wong biyen mlaku wong niku sandangane tok sing cilik, tapi ilmune tuwa. Ilmune tuwa. Mbah niki jarang mangan sego. Nawa 7 tahun mangan uwi. Nek gak ro uwi bangkong, gak ro bangkong uwi, bangkong 12 uwi mbok desa. Mbah jenengan sering tirakat melek bengi nggih niki tengah. Dia melek terus nek mboten pegel ya turu. Manfaate napa lho Mbah Jo nek tiyang niku nek rutin melek bengi ngoten niku? Seger waras. Waras nggih. Duwe karep apa, tujuan apa, gampang diduni. Nggih, nggih. Jelasane pemanfaatnya digambar nambani wong gendeng. Nggih, nggih. Kirane Nggih, Mbah. corona apa? Kados niku Mbah Jo, enten malih ilmu sabda dadi mandi pangucap. Nah niku rahasiane napa Mbah Jo supados tiyang niki saged mandi pangucape niku napa Mbah Jo? Kedalaman napa niki? Jarane sabda
pandhita iku sing duwe sabda mandi ucap niku wong sing gak tau mulih teko pengayupan panggonan iku diceluk pendhita. Wong diceluk pendhita ku sabda tatanane sabda ucape. Nggih, nggih. Wong sing gak tau ngiyup kuat menungso. Gak kuat. Dilakoni kecil ya mana saiku. Jenenge sabda Pandhita Ratu. Sabda Pandhita Ratu. Nggih. Sing mandi sabdane iku Bu Pandhita. Jadi ini intine enten tiyang gadah ilmu sabda dadi niku jenengan nggih mboten percaya Mbah Ijo nggih. Nah nek nglakoni nggih percaya, lha nek mboten nglakoni. Sabda dadi kudu ro tuntunan. Nggih nggih nggih. Iki wong golek tamba. Ukara Jawa iku teko apa? Ukara pujangga iku 44 sing nyekseni para nabi, para wali. Lah karek ukara ana iki sapa sing nyekel ukara? Jane kabeh kudu nyekel, tapi ukara kok gak dicekel. Iki jange lunga. Apike piye? Lungguhe rezeki nduk ndi iku ana. Wonten Mbah wonten niku. Manggone ya ana jagat dina iku mang. Ngono lho. Berarti kados wetone tiyang ngoten niku saged nentukaken rezekine, Mbah. Isa. Kayak saiki. Nggih. Sakniki napa? Senen Kliwon ya. Nggih. Nah iku. Senen Kliwon Selasa Legi Rebo Pahing Kemis Pon Jumawake satu Kliwon ngak legi Senen Pahing Selasa Pon Rebo Wake Kemis Kliwon Juma Legi. Iki lho. Dasare rezekine iku kejayaane ana Juma Legi.